Lah niki wau kula trenyuh, niki kula tak cerita titik sik ya. Renyuh kula niku napa? Teng kilene Kampung Coklat niki wau wonten sederek-sederek kita niku PSHT. Badhe acara duka teng kota napa pundi dalan penuh. Dalan penuh. Mantun niku kula bingung, masyaallah iki ketoke gak iso liwat. Patwal niku mandek jegret teng desa kulane Kampung Coklat napa namine? Rejo Winangun. Lah wonten desa Rejo Winangun iki macet jlek. Wong PSHT penuh full, tapi masya Allah tiba-tiba Pak Patwal niki matur. Ngapunten Mas, boyo mawon, gak iso liwat mandek. Niki kula nderekaken gusigang, langsung dibuyak ilik kedik-kedik terus akhirnya dilalah teng mobil kula niku enten speakere. Kula matur, wis sahabat-sahabat PSHT, masya Allah sedaya sami sungkem. Masya Allah, menawi niki wonten sederek-sederek PSHT, kula matur suwun panjenengan sedaya saged dados pelopor kerukunan. Muga-muga berbagai macam organisasi apapun, muga-muga teng Blitar niki terus adem ayem, tentrem, lan muga-muga terus rukun, bersatu dalam kebaikan. PSCP napa namanya? Cempaka Putih mriki kata. Alhamdulillah matur suwun wis mlumpuk kabeh nek iso apa organisasine. Bahkan tadi saya sampaikan di majelis JMC, mau itu JMC maupun itu ST maupun organisasi apapun, kita harus tetap mutabaatul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan negakaken agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi perkumpulan-perkumpulan ingkang wonten teng Blitar niki atau sekitarnya mugi-mugi dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya Allah. Kula sampe teko Kampung Coklat nangis kula. Biasane anu wong mikir PSHT wis mesti dengan anarki dan sebagainya nggih to. Apa nek usum sasan ngeten iki masyaallah. Ternyata ngapunten Gus, ngapunten monggo liwat, ngapunten ganggu perjalanan panjenengan. Kabeh rayaan sanget salim sungkem. Kula teko Kampung Coklat nangis. Nangis gugluk mbrabak niki wau. Masyaallah luar biasa ternyata. Wis insyaallah Blitar niki adem ayem tentrem.